Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nun dumateng para pamirsa sedaya. Ing siang punika jatilan asmara yuda badhe kapitasaken tingkang Bapak. Bapak ingkang angka sepisan injih menika Bapak Kakung. Bapak ingkang angka kalih injih menika Bapak Putri. Lan Bapak ingkang angka pungkasan injih menika Bapak Kakung saking jatilan asmara yuda. Kok ini pripun pentasipun jatilan asmara yuda sugeng hamriksani sugeng midhangetaken. Nuwun nuwun matur nuwun. Asmara Yuda. Oke.
Iya Asmara Yuda. dari mata
Yo. Entong liris sing dilire ora rumangsa oh ya oh ya oh yes oh ayah Yo. Ayah. Ayo. Yo. Hara. Asmara Yuda. Yo. Yo. Sinawung ras
Wekaroto karepene ilmu luhur kaptoprak ing tanah Jawa agama agami aji Sapi sepoler sepah samo samangsane pasamuan konyak kanyo angling mami mas mirakula owarto kasepotan urung layon anang kutha Probolinggo prangkating guru pismo karya mukti wong ayu pon kakang pamit palastro yo ayo cok yo ayo ya lo yes ya oh ya oh ya ya oh ayo oh ya oh ya oh ya oh ya oh yes oh ya oh yes Yo.
Yo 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 yo. Ya. Mahu, mahu. Ya, gembrek, gembrek. Mahu, mahu. Yo, yo, yo. Partner baru. Yo, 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 yo. Ayo, arah, arah. Oi, oi. Oh, ya. Yo. Seruli, seruli, ruli. Oh, ya. Seruli, seruli. Es. Dime, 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 dime. Mahu, mahu. Ayo, ayo, ayo. Ayo, yo, yo. Yo, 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 yo. Asmara Yudo, Asmara Yudo. Ayo, ayo, ayo. Balas. Ayo. Arah. Arah. Ayo. Ya. Ya. Yo. Dilo. Alon. Ya. Yo. Arah.
Hu. Yo yo yo. Tut, tut. Nggih. Wis tak gledak kabeh nih, Mbak. Iki mau donge ora sing ora gledak lho, Mas. Lah piye? Digledake. Gledake ning ora gelem. Ora gelem bulane sing gledake gledak dhewe. Heeh, golek papan dhewe. Glo. Iya. Wis milih ning gledak. Jen ya jen dasare kepenak nggo gledak kok ya, Mas. Nggih, diparingi napa niki, Mbak? Jen nderekke mawon. Biasane apa Mas Gembrek? Napa, Mas? Lah kok manut bawa ya. Bawa, Mas. Mas Titik lagi hati-hati kok ya. Apa iya? Heeh ta? Tenane. Padahal ini biasanya Piye? metu kari-kari. Oh ya Mas ya. Kali ini banjir. Kali ini banjir. Udan-udane aja ning pinggir kali, Mek. Mergane apa? Oh, ndak keli kowe. Nggih. Udan-udan aja ning pinggir kali Mas Titik. Pripun, Mbak? Ndak apa? Ora tak teruske. Loh, iki dadi pertanyaan lho kira diteruske. Lah nek jenengan mau udan-udan aja ning pinggir kali. Ya bener kan Ndak udan. keli. Ndak keli. Heeh. Udan-udan aja ning pinggir kali Mas Titik. Oh. Tua sedan jadi ngelali. Waduh, berat. Kekarane wong akrami Duh, jan suwe ra ketemu Mas Titik, ketemu Iya. pisan ngono jan. suwe ra ketemu pisan ora suwe. Heeh. Heeh. Tutupana tuturupa tungglep ditungke didlepke amung ati pawi tane Mas Titik bijine pira Mas Donald? 10. 10. Iki mau ana pamundutan Mas Titik. Apa, Mbak? Pawange kon bawa. Oh, kon bawa. Kon neruske. Terus Oh, jajal. Ya, luput. Ya. Ngene-ngene biyen ya sinden. Ya, Ane ya. mbok kok keboti dadi pawang iki. Ya, terus Mek. Iki nggon luput iki jatahe jemek kok Ayo. tenan. Yo. Ya, Mek, ya. Ya. Ora aku ngomong salah wong. Salah ngomong apa? Luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang. Masalah Mas ki nek bebeda Mas Titik ya kleru. Lah nek kene dalane lurus Mas. Nek bebeda aku ngono kelakon golek dalan dhewe. Biasa blusukan kok. Heeh tenan. Yen. Piye. Oh, ganti wong wedok. Oh iya. Ya. Oke. Ya, Mbak ya. Yen angel ya. Ya. Sepira masalah Mas? Semene Yen angel
tan kenoti numbas arto Ising kaya piye mbak Buatan apa-apa oh mas. nggih nggih Heeh. Rino wengi dadi ati wong prasaja alus keputine sabar terkemati wong putra lahir keputine Asmara Yuta
Piye mek? Adem. Iya. Apa kowe pancen ra kelingan samane desien ayo dimas kowe janji bunga susah foto sing lakoni. Ngendi-endi nek ora kangsen kok ya wis sak geleme dhewe lho Jan. Iya. Ora apa-apa Mas. Ora apa-apa. Ning malah gayeng kok. Gayeng. Pol. Sopir karo kenek ki nek ora Iya. rasa kangsenan kok. Rasa kangsen. Kangsenan ya ora dipethuki kok. Oh. Dengan saran kalian Asmara Yuda. Nggih. Kaos panglipur Mas. Nggih. Penontonnya. Sak candake apa Mas Donal? Pokoknya aku manut pusat geran. Nggih. Napa? Heeh. Kowe iki ning ngisor kono ki lho, Mek. Umume kacane. Jatahe pawang ki ning ngisor kok. Malah ning kene iki ngopo? Balen Mas. Heeh, yo. Pokoknya sing lawas-lawas jare. Jaris. Yo, alon-alon ae Mas. Iya. Kasih makarya sarangan kalian Eka Audio Sound System matur nuwun Pak Tremos. Dinta Host. Dinta Host etnik kostum. Wah, penontonnya udah betah ya, Mbak ya. Luar biasa Luar Mas. biasa tenang. Perjuangan untuk seni ya. Iya. Udane udah ora bubar. Ora kaya jemek ngiyup. Aku nek oleh milih ngono milih nang ngisor payungan Mas. Kok iso? Mergane wis kesel dadi payung. Waduh. Pengennya dipayungi. Tak mantoli wae ya. Tak mantoli. Aduh. Kesenenganku Balen to Mbak Kakak. Mas Gebrek. Ngono lho. Sajane aku wis rindu wis rokon lawase ora ketemu eling-eling jamane semono arutang-arutung anane ra ono liya. Toyo aku tek-tek keceplung kalih ati bang golek di sing penting alu balik Sabar Mas mbok sabar ora kesusu yen kesusu conone wis mesti kleru wis dadi antepe kamu tak belani diwara tulus sing ati sabar bola bali wis tak aturi yen kuti motor keton muri Asmara Yuda kesenenganku ayo yo enak
dadi antep kamu tak belani jiwa raga tulus sing ati balen sampun. Sampun ya Mas Jemek bilangi rumiyin Ya, Mbak, ya, Mas. nggih. 3 2 1 Asmoro Yudo. Yo. Yo, putone yo. Hara. Bu ya. Ayo yo. Oh, yas. Ya e. Oh, yas. Oi, ya e. Oh, ayas. Yo. Yo. Asmoro Yudo. Ayo dong. Oh.
warna dapuane kaya tuku lan sadeli sekuter nopo lati jeng aun aun kaya tuku lan sadeli sekuter nopo lati jeng Seprene nggonku ngenteni janji iki prasajaning ati batu tresno mring sliramu dawa ayu ra eling dina lan wektu
yo. Oh yos. Yo kanca domene yo. Ben sadar masuk kata nekang seketo. Dadi kita asmara yuta jawalan kreatif libur ati. Yo kanca to prene. Kaki sepeto, laki-laki to asmara yuta, laki-laki asing aku libur ati. Oh! Ayo dong. Angkot tempe ate merak gosip lele kam petang lir angkadang nyampe parang asal dokter titik anu lirik kopi naga mata kado bule. Bu, bu ya. Katone piyane merak kesimper
Mas Donald. Oh ya, Yo yo. habiskan. Kok kepeng janji wong manis yen to amung lapis bace alu prasojo nimas ora apa witu prasasat loro terantuk jepi anggo ojo amung lapis kang uwis dadi amung didis. Yo habisin Ayo yo. ayo yo. Neng sisih kidul Takat Jawa dumurunge ana segara kang nyapa gedhe omlae. Pulung pulung ora kenan saben wayah ra ono jalma kang nyoto wani sembrono. Kreta ketana dadi sisiane pasurya dewa ra ono tandinge. Katon sumunar hukum ejemane ra akarno iso nyekseake. Ayo yo. Yo. Oh ya. Ayo yo. A. Oh ya.
tapi telu wong kang soleh kukulono tapi klimo dikira iki kang suwe Insya Allah Gusti Pangeran ijabahi. Yo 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 yo. Yo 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 yo. Yo. Ayo mas. Yo. Yo. Cadak kowe. Ayo yo. Yang mana yuk? Yo. Yo. Ya ơi. Ayo mas.
hara hara. Oh ya. Oh, Yo. hara hara Mohon hara. dibantu. Yo dipopok Mas, dipopok. Ya Hara. Talas. Hara. Oh ya. Oh Ayo. Chạy lại số đi. Lila nono pamit mulih meski durung dadi jodone mugi enggal antuk sulit wong kang bisa ngladeni sirate. Karya Raharjo sakukure aja lali asring kirim warta. Iman beda tika Hara. Oh, boys. Yo. Hoi. Yo. Oh. Yo. Asmoro Yuto. Yo. Hara. Yo. Oh. Ha.
Ayo mas. Yo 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 yo. Yuk ya. Sembuh. Kondur yo mas. Yo wangsul wangsul. Kondur. Mingkar mingkur rengan korong akarono karenan marti siwi sinau resmine kita Sinopo sinu karta mreh ketarta pakar dene ilmu luhur kang tumraping tanah Jawa agama